Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati wa tika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah saat menika kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi dan kita sami pinarak wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan. Dan mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa sur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya kasiran nawali, ya hasan al-fi'ali, ya qa'iman bila zawali, ya mubdi'an bila misali, falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun tasih gegayutan kalih soal tata krama ingkang dipun paringi pinten-pinten contoh kasus saking nglampahipun para ulama. Ingkang terakhir cariyos saking panjenenganipun Syekh Abdul Qasim Al-Junaid, yang terkenal Syekh Junaid Al-Baghdadi. Panjenenganipun dawuhaken setunggal wekdal pinarak dateng masjid sareng-sareng tiyang kathah lan nenggo jenazah ingkang badhe dipun salati. Delalah teng mriku wonten tiyang sing tinggal fakir tapi ketinggal menawi menika ahli ibadah, lah kok jaluk-jaluk dateng ingkang hadir teng mriku. Ajeng Syekh Junaid rasan-rasan teng lebetipun manah. Upama wong iki gelem nyambut gawe sing nyukupi uripe ngono ya luwih apik. Kantos Syekh Junaid kondur, ajeng dalunipun Syekh Junaid menika rumaos aurat, nglampahaken auratipun sing biasane salat tahajud rutin menika gampil. Dalunipun mboten saged. Raosipun abot Ngantos akhiripun Syekh Junaid menika
napa nggih istilah ngantos melekan nanging boten saged nglampahaken auratipun. Anjenipun melekan ngantos ngantuk, sak lebetipun ngantuk menika lajeng ngimpi pinanggih yang fakir sing siang dirasani niku sami dikirim tiyang kathah. Nah, yang fakir niku ditumpangne ngoten. Jaubihi ala khiwalin. Ditumpangne teng dhuwur lengser. Ageng ngoten digotong wong akeh. Terus disodorke teng ngene Syekh. Iki lho panganan daginge. Muga wis bareng ngrasani wong iki. Akhiripun Syekh Junaid teng jero impen niku nggih kelingan iya awan tak rasani teng jero ati. Lajeng dipun dawuhaken dening Syekh Junaid teng jero impen niku fakultu ma irtabtu wa inna ma qultu fi nafsi syai'an. Wong ora ngrasani kok. Aku lak ngomong-ngomong dhewe ning jero ati, mosok ngrasani. Ngrasani lah sampai metu. Fakilali terusipun dawuh Fakila mongko dijawab limaring ingsun. Ma anta mimman yardo minka bimislihi. Mau tawi apa iku anta? Ma anta ora ana utawi sira. Iku mimman setengah saking wong yardo kan gelem ridho sapa man mingka saking sira. Tegese upama hal kaya ngono kuwi tumbuh ning kowe apa kowe ridho? Upama kowe roh wong liya gremang-gremeng ing jero atine. Apa kowe ridho sing ana niku? Mulane dirose sing jawab Idhab budala sapa sira wastahil lan jalu halal sapa sira wastahilla lan jalu halal sapa sira hu ing fakir. Niku isine impan wonten niku. Akhire injingipun fa asbahtu mongko isu-isukan sapa ingsun. Walam azalan ora kingsir-kingsir sapa ingsun niku atarot dadu wirawiri sapa ingsun. Wirawiri mubang-mubeng teng Baghdad. Dalan-dalan sing kira-kira diliwati wong masjid nganu kayak menawa wong niku enten panggih. Hatta roa itu singgo ningali sapa ingsun fi maudhi'in ing dalam siji panggonan. Yaltaqitu niku cara Jawane leles. Roa itu ningali sapa ingsun fi maudhi'in ing dalam siji panggonan. Yaltaqitu kang leles sapa wong fakir sing dipethuki dik wingi niku minal ma'i saking banyu inda tarot dilmai nalika ana sandinge nggon miline banyu maksudnya apa istilahnya nggon luwian-luwian kan teng kemudian itu tentang kebiasaan persediaan minum umum, sisa-sisa waktu itu kelompok nih. Terus aurakan terus leles, yuk sih dilelesi nopo banyu buatan manggone teng sampingnya gen nopo buaan banyu, betul lagi, buaan banyu sisa-sisa niku lah. Sing tiyang fakir niki nglelesi napa nglelesi auraqon ing pirang-pirang cuwil ngoten pirang-pirang cuwil minal bakli saking janganan. Jadi nglelesi janganan mimma saking barang tasakoto kang padha kecer apa mamin husil bakli saking korah-korahane janganan. Nglelesi janganan ngoten niku. Fasalam tu mongko banjur kula salam sapa ingsun
Lagi ing atase wong fakir sing diwini tak rasane. Faqala moko jawab sapa wong fakir. Ata'udu ya Abul Qasim. Lah kok balik ngriki enten apa Abul Qasim? Langsung terus jenenge. Jenengan kok mriki enten apa Abul Qasim? Abul Qasim iki Syekh Junaid niki. Syekh Junaid pun kiai, pun ulama. Jenengan kok mriki enten apa? Napa sampean ajeng baleni ngrasani kula malih pun delok kula ngeten iki. Atau napa ajeng baleni malih sapa panjenengan ya Abul Qasim? Ya Abul Qasim. Fakultu monggo jawab, "Wah, mboten ajeng ngrasani kula ngriki malah ajeng njaluk ngapura." Faqala monggo jawab sapa tiyang fakir kula wau, "Ghafarallahu lana wa laka." Mun paham, padahal namun jawab mboten. Lah kok ngriko pun, "Yes, mugi-mugi Gusti Allah ngapura dateng kita lan dateng panjenengan." Niku nggih terus pundi? Jane lek cara undang-undang fikih niku dereng klebu dosa ngrasani. Tapi bagi setingkat orang Syekh Junaid ya, sudah pada posisi seorang ahli tasawuf terus ngreneng teng jero ati ngoten niku pun nyalai tata krama. Nah, karena salahnya itu bukan salah yang menyangkut undang-undang, mula ukubah. Hukuman yang diberikan Allah bukan berupa siksaan lahir gitu. Siksaannya siksaan batin berupa apa? Nggak bisa merasakan nikmatnya wirid ya, sampai dia sendiri sulit bagaimana melakukan wirid dipaksa, nggak enak. Itu dosane kaya dosane bangsa batin, hukumannya nggih bangsa batin. Salahé bangsa lahir, hukumannya nggih cara lahir. Nah, menurut saking menika kula panjenengan diparingi contoh kata ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono contoh-contoh sing wis disebut min adabihim nyatane saking pira-pira tata kramane para ulama radhiyallahu anhum ajmain. Nah, persoalane terus pundi? Persoalane fadzahiru wa zahiru utawi sing jelas. Sing jelas anna muradal muallif sak temene kang dikersakno kiye muallif ya Syekh muallif penyusun Al-Hikam rahimahullah sing dikersakno bi Isa abil adabi kelawan istilah isaatul adab eleke tata krama niku jane dos pundi to sakjane ngoten lho. Dari semua yang disebut tadi saking pembahasan pinten-pinten dinten soal tata krama yang dimaksud dengan suul adab wong Jawa ngarane murang tata ngoten nggih. Murang niku menerajang, tata niku tata krama. Sing dimaksud murang tata, nyalai tata krama niku dos pundi? Iku mabaran. Karena kang ana iku fi ing dalem apa naun macem satu macem satu bentuk macem minaruunah saking sifat kumprung. Jadi yang dimaksud isaatul adab itu semacam kekumprungan, semacam napa wong Jawa ngarani kengglonoan. Glono terus bocah dandoh. Artinya dia tidak tahu papan lan empan. Ya walaupun perlakuan laku yang muncul itu sebenarnya tidak sampai melanggar undang-undang. Secara fikih mungkin secara syariat itu nggak sampai haram. Tapi itu salah satu bentuk kekacauan pertimbangan. Ru'unah niku kumprung-kumprung niku pertimbangannya kacau. Sing mestine iku kudu dihormati gak dihormati lho. Niku lah pertimbangannya kacau. Sing mestine iki kudu disikno gak didisikno. Walaupun ya ora apa-apa. Pamane enten tiyang sepuh, enten tiyang nem. Lah kok leh nyuguhno unjukan niku didisikno sing nom. Sing sepuh malah diburekno. Niku lagi mboten salah cara. Oh ya ora enak undang-undange. Tapi dari segi pertimbangan rasa, hal itu sudah masuk dalam ru'unah, kumprung. Sing nomor kalih sing dimaksud isaatul adab malih.
Tidak dari segi soal rasa dan kumprung, tapi soal peletaan pengakuan. Wa idharud dakwalan, ngetok no pengakuan, jenenge pengakuannya ora melok duit diakoni ini pengakuan. Menampilkan ngaku-ngaku. Ngoten. Wattisofil abdilan oleh nganggo sifat kawula dinggokno nganggo sifat bisifatil maula kelawan sifatnya bendoro. Ini soal adab. Jadi soal adab itu satu dari segi pertimbangan-pertimbangan kelakuannya itu kacau. Yang nomor dua ngaku-ngaku yang sebenarnya bukan milik dia atau bahkan mungkin sakjane orang ndek ngaku iya. Urung makrifat ngaku makrifat. Begitu. Ora apik ngaku apik. Sakjane kuwi aras-arasen tapi ngakune ngamalno ilmu. Nyapa Kang kowe salat kok ora gelem jamaah ning masjid lho. Apa gunane mondok suwe ngerti lek jamaah iki sunat jenenge sunat iki ora wajib. Ini ngamalno ilmu lho. Padahal sakjane dibalik kata-kata itu ndek cuma gelem blak aku aras-arasen ngono malah beres sakjane. Tapi justru ketika dia menutup dengan pengakuan bahwa itu ngamalong ilmu, dan itu malah suul adab jadi. Itu lagi. Mergo apa? Menampilkan pengakuan-pengakuan baik yang sebenarnya tidak. Kadang-kadang kan ngoten. Mboten sinten-sinten kalau dieman sering ngoten. Terutama nggih ngalahno bojo niku sok-sok nggih. Nggih ngalahno bojo jane terus terang jane aku iki sakjane ra iso, tapi krana ning ngarepe bojo sok-sok niku nyandi wara nganggo dalih sing rena-rena. Lah niku akhirnya dadi soal adab. Wattisoful abdi lan oleh nganggo sifat kawula, nganggo sifat bisifatil maula kelawan sifatnya bendoro. Sing nomor 3 soal adab itu adalah sifatnya Allah, sifatnya bendoro dipakai oleh hamba. Artinya dipakai dalam arti nek dipakai karena diperintah mboten napa-napa nggih. Sifat welas itu kan sifatnya Allah dinggo kawula. Tapi terus dipakai dalam arti Allah tidak diingat sama sekali gitu. Iku lek gak aku sing ngatur mosok iso lah. Ngoten-ngoten iki lho. Padahal walaupun itu juga sebenarnya diperintah juga, tapi ketika Allah sama sekali gak dipetong gitu loh. Seakan-akan Allah tidak terlibat sama sekali lalu dikakai diri. Sing iso ngatur niki nek aku tok, liyane sapa neh. Gusti Allah ilang to nggih. Nah niku nggih mboten enten undang-undange kok ngono kuwi terus dihukum lanu nggih mboten. Tapi itu sudah kenapa nyalai tata krama. Termasuk malih donga sing kathah niku bab donga. Ketika rasane ati niku bahwa doa ini pasti terjadi dan pasti terkabul gitu lah. Sikap memastikan itu bukan sikap hamba, itu sikap bendoro. Sikapnya hamba ya pasrah gitu. Kok Gusti sing penting kula nyuwun soal kabul mboten kabul jenengan sing gadhahi hak penentuan. Dan itu jenenge tata krama nek sampai mesti mandine. Ndonga ya mesti mandine. Niku tata kramane ilang. Mergo mestekno itu bukan sifatnya kawula tapi mesteknya itu sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Mboten wambisatuhu lan oleh sapa imbisat niku istilahnya napa nggih ngamak ngoten mawon lah nggih ngerasa bebas ngoten wambisatuhu lan oleh ngerasa bebas kawula wa idlaluhu lan mungkin oleh ngerasa asor kawula fi mauqifil haibati ing dalem makom ing dalem situasi haibah situasi wibawa wal hayairan situasi sing mestine kudu isin. Karena mestine wayah itu situasi itu harus diciptakan suasana yang penuh wibawa tapi dia gelicah-gelice. Utawa suwaliye sing mestinya dia sebagai hamba Allah itu harus memperlihatkan kemuliaannya gitu. Dan aku iki wong muslim kawulane Allah, iku kudu ngergani bendoroku. Lah salat nganggo kaos gak kubuan. Nun sewu.
Terus ya nggak apa-apa sebenarnya. Undang-undangnya nggak ada, sebenarnya nutup aurat untuk tidak lagi. Terus undang-undangnya. Tapi bahwa suasana sholat, suasana itu kan ada suasana wibawa. Terus, termasuk nuwun sewu niki, mungkin ya enek sing cocok, enek sing ora cocok niki. Kalau nanti manggi tamu, kalau dia ngomong-ngomongan kata-kata sampai dumugi soal nih kalau nuwun sewu niki bangunan masjid terus nyegati wong liwat ngoten. Ya ora salah, yo ngajak apik apa to salahe. Tapi masjid itu Baitullah. Karena masjid itu Baitullah, berarti cara gampangannya kan dalamnya Allah. Masa dalamnya Allah dibangun terus ditampilkan dengan cara ngemis-ngemis itu. Itu namanya idlal. Ngasoraken suasana sing mestine suasananya harus suasana wibawa. Upama njaluk lafale aja njaluk lah. Niki wonten kemuliaan sinten badhe mlebet. Dan caranya dengan sopan yang lebih cara kanu bahasane wong sakniki performanya itu penampilannya harus lebih berwibawa, bahwa bukan persoalan panitianya tapi bahwa ini masjid ini kemuliaan, masjid ini Baitullah. Jenengan sing dititipi Gusti Allah menapa mboten kersa badhe. Nah, itu kan berarti kita hanya berposisi sebagai satpam saja. Ora kok malah ketok lah ngegati seakan-akan ada kesan meminta-minta gitu. Ya, ini dari satu sisi tata krama lho nggih. Tata krama bolak-balik niki tata krama, mboten kok soal ngomong ora oleh lho, sing kondo ora oleh sapa aku ora ngomong gak oleh ae gitu lho nggih. Tapi kalau itu tumbuhnya dari rasa tata krama gitu. Misal kula bulan baleni niku persoalannya bener-bener salah paham. Tapi kalau itu dianggap memang jalan yang paling mudah dan enak atau mungkin dianggap jalan pintas yang paling cepat untuk dadekne masjid ya monggo, enggak ada larangan gitu. Enggak ada larangan gitu. Asal ketertiban secara umum tidak terganggu, artinya Rasulullah anu sing kata yang Rasulullah jalan lancar tidak lancar kok. Niku termasuk dari segi posisi imbisat itu tadi gitu. Pada suasana yang harus berwibawa, zikir, wiridan ini kan harus wibawa. Maca sholawat. Sholawat itu kan ada nuansa Muhammad di situ. Lalu terus maca sholawat ambil guyon. Jadi itu tata krama. Termasuk imbisat malih pas wayahe maca Quran. Pas walimah wayahe Quran terus malah apa subuhan ditokne. Itu lagi. Padahal jelas ada. Ya ora apa-apa. Wong jareke lek cara fikih nggih. Wong perintahe ora dilarang ngetokno subuhan kok. Perintahe men idza quri'al Qur'anu fastami. Lah terus ngrungokno lak ya wis. Wane ngaten. Lah aku tetep ngrungokno, masih ngetokno subuhan tetep ngrungokno. Lah iku lek undang-undang. Tapi bahwa di situ ada nuansa bahwa itu Qur'anil Azim. Lah wong maca Undang-Undang Dasar 45 hormat ngono ada seremonial yang membuat sesuatu itu jadi bangga. Ada haibah, ada suasana wibawa kok. Pembacaan keputusan wisudawan sarjana S1 ngono anak sing nganggo topi kupluk toga kan. Itu kan dalam rangka untuk menciptakan haibah itu tadi. Lah kok diselenggarakan dengan gereja-gereja gitu terus. Guyon, disambi kan ya. Itu tidak salah. Sekali lagi diulangi lagi. Secara undang-undang gak nyalai undang-undang. Tapi itu tata kramanya sudah termasuk isaah. Wa malan lan perkara asbah kang nyurupani apa madzalika ing mengkono-kono disebut wau. Dari segi ruunahnya, kumprunge, dari segi menampilkan pengakuan yang sebenarnya tidak, hanya untuk basa-basi. Hanya untuk basa-basi itu lah kayak. Atau untuk menggunakan sifat Allah yang tidak pantas untuk hamba. Kemudian memberlakukan suasana imbisat, leder, liar, bebas tanpa terkendali pada sesuatu suasana yang mestinya harus ditampilkan dengan wibawa dan lain-lain. Ini masa keng barang yukhofu kang dikuatiraken ala sahibi ing atase kang duweni ma apa sing dikuatiraken wukul istidroji tumibane panglulu wal makriran lan tipu muslihat bihi kelawan ma. Ya banyak perilaku-perilaku yang dikhawatirkan bagi orang yang melakukan itu
Dia dilulu oleh Allah nggak terasa. Terus keterangan sing sampun-sampun. Walakin yang bagi tetap ini sayukjo itu seharusnya yang bagi sayukjo lil muridi kedua murid opo Allah ya tahwana arep yen to orang remehno sapa murid bisain nglawan suwi-wiji minal adabi saking pira-pira tata krama wala yastahqiru lan yen to ora ngentengaken ngremehaken sapa murid ha ing tata krama. Hendaknya murid itu tidak meremehkan soal seluk-beluk tata krama itu, unggah-ungguh. Enggak ya apa-apa, Jen. Mlebu kantor sandal jepit enggak apa-apa. Tapi yo aja nyalahno lek ketika secara resmi karena kamu tamu dihormati gitu. Tapi nanti lamaranmu enggak ditompo itu ya yo aja nyalahno gitu. kan itu nanti ada agak didelok nampilane ngono. Bahkan dengan latihan bertata krama itu ya, pada saatnya akan mendapatkan tempat yang layak malah. Akan mendapatkan tempat yang layak. Senajan mungkin secara rasa urung tok kono tapi lek niat latihan tata krama enggak masalah itu ya. Aja kok alah daripada atiku ora ngono tak gawe-gawe ngono gitu. Asal kamu tidak ngaku-ngaku enggak masalah. Betul lagi. Asal itu ada keniatan untuk melatih diri, peningkatan latihan. Sebenarnya enggak masalah. Tapi lek terus ngaku-ngaku loh, wah aku kok lek wis ngono. Banyak kudune ngono kuwi. Aku ku iso lek ngono ae lah. Itu pengakuan-pengakuan itu yang tidak boleh. Mergo fa inna tahawuna mongko sak temene gegampang ngremehaken. Didalika kelan mengkono-mengkono soal tata krama wal istighqara lan tegese ngremehaken lahu maring dalik iku min mukhamaratil jahli termasuk raciane goblok. Iki jenenge kowe ngeracik tapi ngeracik goblok, racian campuran dari kebodohan yang kamu bina. Ya sing digambarke wow, mosok sing sepuh malah dikongkon guri. Sing nom wis disuguhke mau wis ngombe-ngombe, sing sepuh malah kon ngenteni. Dan wa adamil ma'rifati lan termasuk orang anane ma'rifat billahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi soal tata krama ini umumnya terjadi ya. Kalau panjenengan mungkin terjadi nyalai tata krama. Jadi nyalai tata krama tok itu saja enggak seberapa. Ketika setelah itu ada kesadaran untuk memperbaiki. Yang lebih jelek lagi ketika nyalai tata krama terus kita meremehkan tata krama, meremehkan Allah ngono ae. Justru ngalah ngono wae ini sing kedua ini lebih tidak tata krama daripada tidak tata krama yang pertama wau. Ngono lho. Pas menjauh kalih bose pas apa juragane duwe tamu pelayane niki lah nyuguri nyalai tata krama. Bar niku tamune pun kondur karo napa juragane gilingno liwat wong liya. Anu kancamu kan danono, Pak. Nyubi wedang aja ngono carane. Sing tamu sing tuwa dhisikno, sing nom digerekno. Lho diomongin, "Halah, kakan perting sing ngono. Sing penting wis kesuwen lak ya bos." Diombe ta ora sih? Diombe padha diombe ya. Padahal yang kesalahan tadi itu enggak seberapa. Tapi justru ketika dilingno wis oleh kowe nyalai tata krama kok malah diremehno. Ya ngremehnonya ini lebih jelek. Wahada utawi iki ngremehno. Iku akbahu anwa'i su'ul adab, luwih elek-eleke pira-pira macam su'ul adab. Nah sing macam sing jijik-jijik mau mungkin kalau dilakukan pertama karena memang masih tumpul rasanya, mungkin masih bisa dimaklumi. Tapi justru ketika diingatkan bahwa itu nyalahi tata krama kok malah mbok remehno lah, itu akan lebih jelek. Mula fa in waqta
Fa in waqa'at mongko lamun wis tumiba minhu saking murid apa sing tumiba isaatu adabin eleke tata krama fayakun untuk nambani itu falyakun mongko ana sapa murid iku khaifan wedi mesti harus wedi wae iki niki banyak soal tata krama kudu wedi. Karena seringkali hanya kesalahan tata krama bisa nyalai banyak acara yang lain. Kan betul ya, yang perkara nyalai tata krama bisa menyalahi acara-acara yang lain. Itu gak iso bedakno ndi sing penting sing ora penting. Kudu wedi nindalika saking mengkono-mengkono isaatu adat. Musta'ziman nganggep aku nganggep gede lil amri maring perkara fihi ing dalem soal tata krama. Maka harus takut dan jangan diremehkan, harus dianggap soal yang penting kan. Kalau perlu mencari tahu lebih banyak bagaimana memperbaikinya. Niku. Wa yubadiran becik bergegas cepet-cepetan sapa murid ila taubati maring taubat. Bukan naubati kesalahan undang-undang, tapi naubati kesalahan tata krama. Wal iqtidar lan persaben, wong kuno lek nganane persaben. Persaben niku cara sakniki nggih. Minta diterima alasannya. Ngapunten Gusti kula mboten ngertos, ngapunten Gusti kula supel. Minta ya Pak, itu persaben. Wa tanasulian tegese metu minha saking isaatul adab. Nek menjaluk alasan tok tapi pancet baleni lah ora gelem metu saka lakon sing ngono kuwi itu jenenge ora persaben minggi lames. Khasyatan tuwajjiha krana kuwatir yen to madhep yen to teka ilahi maring murid apa sing teko al-uqubatu hukuman kesalahan tata krama min haitsu la yasuru dari min haitsu saking ngagake cara saking segi saking sistem la yasuru kang ora ngrasa sapa murid dikhawatirkan betul lho nek gak ndang tobat gak njaluk ngapura ngoten niku kuwatir lek nanti yang dihadapkan Allah kepada murid ini bukan kewelasan, bukan meningkatnya kesadaran, tapi justru apa? Hukuman yang tidak disadari. Nah, hukuman yang disadari malah gelis penak, karuan lah, ngerasakno bariku bar dan ditandai. Hukumannya itu hukuman yang tidak kelihatan, hukuman yang tidak kelihatan. Apa malah repot diunggah no pangkate tapi kongkon tugas luar jenenge dimutasi dimutasi itu jane ora dipecat jane ora sampai dihukum tapi mutasi itu kan salah satu bentuk penjauhan dimutasi didorne saka posisi sing asale wis cedhek karena nyalai napa kode etik tidak sampai nyalai pada undang-undang yang prinsip. Nek kesalahannya itu kesalahan yang prinsip, sing nyalai undang-undang total, jelas dihukum sampai dipecat, malah kan sampai mungkin bisa di penjara. Tapi lek kesalahan-kesalahan administratif biasanya kan administrasi itu kan jadi orang ada undang-undangnya. Jadi aku ya panggah mulang, tugasnya guru ya mulang. Tapi nek tatanan di lingkungan kamu kerja kamu langgar ya ora sampai dosa jadi tapi ya dimutasi nah dimutasi kok malah kemalan jadi kiri malah karo-karo lagi saja ini itu dihukum nih orang-orang dihukum ini repot itu wa akaduma yang bagi ayat setengah murid memukta bayati hadil jumlah wa akaduma utawi luweh penting-pentingnya barang ada sesuatu yang lebih penting yang bagi kang sayukjoan yang ayat tani barep yang tong ngedoi hu ing masofa al muridu murid
min muqtadayat ya di jumlah saking pira-pira muqtadayat pira-pira tatrapane iki dawuh alat kanggo haro kaos pertelo lana kedue kita. Dan apa yang paling penting dari apa yang muncul di permukaan dari pembahasan selama ini soal tata krama itu. Annaha sak temene apa sing pertelo annaha sak temene hadhihi jumlah iku muradul mu'allifi kang dikersakna mu'allif rahimahullah min anwa'i su'il adab rupane saking pira-pira macam soal adab dari seluruh pembahasan yang sudah mengenai soal adab yang lebih penting yang harus dijaga oleh setiap murid storekoh, murid yang ingin suluk, murid yang ingin menata rohaninya iku ayyuwatina arep yen to ngukuhaken sapa murid khatirahu ing kerentek khatirahu ing lintasan batine murid dikukuhaken ala sayen ing ngatasi suwi-wiji minal iktiradi saking nantang Allah Ta'ala yang atas Allah Ta'ala. Artinya dikukuhkan jangan sampai gitu. Harus menjauhi dari ayat istanibal murid. Yang paling penting bagi hati seorang murid yang harus jaga betul itu adalah jangan sampai ada saknik sedikit saja dari rasa menentang Allah. Itu tata krama yang paling dasar. Ojo pisan-pisan ke protes. Itu loh Pak. Sedikit pun kamu jangan memprotes Allah. Wa ta'atit takbiri lan nekani ngatur-ngatur ma'ahu sertane Allah. Soal adab yang samar yang jarang murid itu menyadari juga bahwa memilih-milih pilihan yang hak memilih itu haknya Allah. Kok terus kamu ambil hak memilih itu kamu ambil iki pilihanku. Terus hasil itu mbok akoni lek aku yo gak iso ngene. Wah, itu. Sebenarnya permulaan dari awal itu. Soal apa? Itu tadi at-tadbir ma Allah. Ngerancang-ngerancang bersama dengan rancangan Allah. Tidak mau tawaduk bahwa wis to tak rancang kaya apa panggah engko sing dadi rancangane Allah. Dene aku saiki ketok duwe program ini bukan rancanganku. Nah, harus begitu. Program ini hanya sebagian kecil hembusan pemberitahuan dari Allah. Di antaranya wong urip itu rancangannya ngene. Tapi jadi itu ya mbuh, harus selalu begitu. Lek gak ngono, gampang keblowok masuk di dalam sul adab. Apalagi sampai rancangan itu pada tingkat watabarrumuan lan mubromaken itu disuruh gak kena diganggu gugat program. Pokoknya harus jadi begini. Lek wis ngono kuwi gak krasa itu. Tabarrumilan mesti akan kami kelawan pira-pira keputusane murid. Sing nek diterus-terusno keputusan-keputusan murid sendiri tadi ku al-mu'linati kan bisa nglarakaken finafsihi ing dalem awak dhewe murid awari itu liyane murid. Karena tabarrum kan semacam memaksakan kehendak dengan keputusan-keputusannya sendiri yang pada akhirnya itu akan menyakitkan diri sendiri, bahkan berakibat menyakitkan orang lain. Hanya karena ambisi nafsunya sing mesti pastekna itu tadi. Dan termasuk malih nomor siji niku wau, menjaga hatinya jangan sampai tumiba ning gone sedikit protes kepada keputusan Allah. Yang kedua, jangan sampai ikut-ikut ngerancang bersama Allah. Kalau toh terpaksa ngerancang, rancangan itu bukan dalam rangka maksa Gusti Allah, tapi rancangan itu adalah diakui, disadari bahwa rancangan ini hanya peletihan ilmu dari Allah. Paham kan? Ketika kita ngerancang harus jadi, apalagi sampai waktu per detik ditentukan. Jadi rancangan ini kita sadari bukan sebagai rancangan yang untuk merubah takdirnya Allah, bukan. Tapi Pak, rancangan yang saya lakukan ini hakikatnya adalah letupan atau pancaran ilmu dari Allah yang nyampe. Tapi masih banyak ilmu Allah yang belum diberitahukan. Nah, harus begitu disadari. Itu jenenge tata krama. Sampai
ikut-ikut jenenge ora tata krama. Nomor kali wa an yasroha lan arep yen to megat. Yasroha niku sarohan jamila pegatan sing apik. Wa an yasroha lan yen to megat tegese ninggal sapa murid lisanahu ing lisane murid bisakwa kelawan adul-adul ilal khalqi maring makhluk. Termasuk salah satu punjeri tata krama sing gak pas niku nalika dikai musibah karo Gusti Allah lesane wadul-wadul terus. Ya apa Kang mbok aku ditulung mosok piye ngene ngono ngetokno lemahnya seakan-akan dari munculnya juga dari enggak terima tadi. Piye mbok aku ditulungi anu. Tidak punya ketegaran dan keyakinan bahwa Allah yang bisa menolong. Atau dirasakan bahwa kalau itu betul-betul sudah dan itu sakit ya sambatnya sudah yang menungso sambatnya yang Allah sambat yang menungso itu jenenge madul yang menungso persoalan sing mesti kudu diwadul ning wong tuwa kok terus mara diwadul ning bocah cilik ngono kan wis mboten pantes. Nuwun sewu contoh mawon iki sing wis rabi. Upamane ndek bengi kesel-kesel teko pengajian. Gari-gari teko omah ibune digugah ra kenek, padahal wis kangen upamane niki. Upamane terus soal kayak gitu. Ngoten. Terus isuk anake umur 5 tahun diwaduli. Iya to ibumu. Mosok abah itu wis kangen lho, ngono ibumu ora gelem nglanggapi aku lho. Kan nuwun sewu niku ya ora salah ngomong mbek anak-anake dhewe sapa nyalai. Tapi ngoten niku tatanan tata kramanya ilang. Ngoten iki. Sakjane sing nyekek musibah jenengan kan Gusti Allah, berarti urusannya karo Allah. Lah kok urusan karo Allah terus sampean wadul-wadul sak padha-padha makhluk sing padha ora isone. Wadul kali cerita gitu loh nggih. Ikhbar ngoten. Kalih sakwan. Sakwan iki enten unsur sambat. Nek cerita siji, cerita niku aku lagi susah. Ora enek bentuk aku susah lho. Wis iramane wis gitu. Aku susah. Aku iki susah, tapi biasa jenenge susah. Nek cerita tapi sama sekali tidak ada unsur merendahkan posisi dirinya sampai dia lupa pada Allah. Kayak pemane si pasien cerita pada dokter itu wajar. Anu Pak dokter ini sing sakit sing ngriki niki anu. Ya ngono Pak dokter mbak kula sampean tulungi anu dari kula mboten kiat sakit terus ngoten. Lah, siji. Kalau cerita dalam arti untuk memudahkan ibadah sing jenenge at-tadawi karena mencari obat itu juga diperintah. Nah untuk ngepas obat itu harus ada berita rangsangan, ngerangsang dokter untuk berpikir supaya mencari obat. Itu tidak termasuk sakwa, tidak termasuk wadul, tapi ikhbar. Niki anu Pak dokter niki sing sakit sing ngriki. Terus gejalanya itu seperti Pak mungkin ada dari sakit niku awal mulane. Si umane wong usun duran. Mula ning ngebut leh mangan duren sakniki masur-masur kula. Tapi enggak terus menolak itu. Napa ngeten iki malah wis malah centorno, malah pengajian kula bubrah kabeh gara-gara weteng masur-masur ngoten wis. Padahal iki mestine kula dah weteng Blitar niku malah mboten saged budal anu. Lah apa muni-muni niku lha apa. Enggak perlu diwadul kepada makhluk itu harus ditinggalkan. Harus dimpet, dilatih. Termasuk malih akeh tibake iki. Wal aibu, wal aibalan nyacat maibu 5 maring barang layu afiku kang ora nyocoki apa mahawahu ing kesenengane. Enek kedadian sing ora nyocoki kesenengan terus dipaidu. Berarti dasar pemaidunane ora mergo
salah bener tapi leh maido karena gak cocok mbek liyane. Wong perkara ndek selerane iki jangan asem terus disuguhi rawon. Ngono lho kok cerita-cerita ora tepak. Ora tepak mosok usume panas-panas malah dikai rawon blekatrek ngono wis ora anu. Nek ora seneng kok ya wis rasa omong. Wis ora seneng yo wis ditinggal rasa dipangan lah ya wis. Sapa gunane maido. Ning perkara gak cocok karo hawa nafsune padahal ya ora dilarang gitu. Kan nyuguhi uang kan ya ora dilarang harus ini harus itu kan mboten. Lah nek sing nyuguhi pancen ora roh kok ketepan duwe nek jangan rawon ora nek jangan asem sing mbok senengi. Mboten lagi. Lah itu kok pancen ya ora salah. Jenenge wong ora seneng maido iku jenenge ora salah ya. Mesti bar maido tok kok. Iya, tapi itu nyangkut soal tata krama gitu lho. Mbok apa mau kepeksa maido ya diolah dengan cara yang baik, nek gak cocok. Artinya mengungkapkan ketidakcocokan itu boleh, tapi dengan cara maido itu salah, gitu loh. Oh, yuk ngomong terus terang. Nyuwun sewu niki mboten patek selera kula. Mergi pancen kebiasaane cilik mboten kulino ngeten. Ora gak apa-apa, ora kok terus. Aku ora seneng rawon juga rawon, goblok men gak ora biasane anu malah goblok-goblok nek. Nggih ta nggih? Sing kata-kata kadang ngoten niku. Rumale men sekedar sing dipaidu ku soal basa basine. Ora pantes to. Mosok walingan mantan kok suguhane ngono-ngono tok ae anu padahal dipangan jene. Ya dipangan jadi tapi terus jadi ibu-ibu gitu. Ora pantes mosok dagingnya sak silet. Jadi ku nempat mboten maido iki lho, iki kudu dilatih, Pak. Harus dilatih, apalagi kita latihan untuk soalnya itu ketika napa hubungane maido niku lahir nggih. Padahal jare suluk itu soal batin nggih. Tapi itu kan ekspresi. Lho, wis lho nggih. Kalau itu nanti keluarnya nun sewu jare Imam Ghazali niki nggih. Kendu iki mansure menurut isine. Nah, isine banyu ya metune banyu. Lah isine sirup metune sirup, isine kopi metune kopi. Lah isine arak metune ya arak. Nah, lha sakniki sampai enek cangkem mancure maido, itu berarti hatinya kan jengkel. Berarti tidak syukur gitu. Dia tidak bisa mengungkap hikmah. Dia tidak mampu melihat bahwa itu kangelane sing nyuguh iki wis pirang-pirang wulan mikir. Nggih nggih. Kalau itu yang tertangkap adalah hikmah batin bahwa mergo kulino ngolah batin ya, ngolah rasa batin, mesti yang terungkap di dalam itu juga rasa batin juga. Nah iya, sing duwe walimah iki arep mantu ngene iki lah mikir wis petang wulan kepungkur. Sing golek-golekne sampai utang-utang. Hubung saiki wis dadi ngene kok tak paidu. Nah, upama kepeksa nek mangan rawon ndek masur, ngurus. Ya kan matur tapi ora ngenyek kan. Oke, ngapunten Mas, monggo kula sampun cekap. Kula kok ya mbek nyekel mbek gremengi kancan. Rawon ngono piye mencap-mencep. Lah opo ngono. Kadang-kadang banding-banding ora sumbut delok sugihe. Suguhane ngene tok ae terus lah opo ngono. Itu menandakan bahwa tatanan rasa di dalam batinnya sudah penuh dengan sesuatu yang tidak baik gitu. Ini kasih Imam Ghazali ngoten. Jadi mulane nggih monggo di hati-hati. Nah, salah satu apa nggih kiat bagaimana supaya tidak mudah keblowak ini Rasulullah dengan bahasa yang sangat sederhana ya. Sapa wong sing iman marang Allah lan Rasul marang dina akhir. Lah lho. Hubungan ini kalau sing hebat niku. Fayaqul khairan aw yasmut. Hendaknya berkata yang baik. Nek iso ngomong apa meneng. Tapi jenengan nangen-nangen, dawuh Rasulullah sing iki. Sapa wong sing iman marang Allah lan dina akhir, maka hendaknya berbicara yang baik. Atau kalau tidak bisa, diamlah. Lah, apa hubungannya iman yukminu karo ngomong apik dan diam ini?
Ya, ternyata oleh Imam Ghazali ditafsiri itu tadi. Lek pancen ning jero niku kebek banyune iman, gitu lho nggih. Ning jero ati iku kebek banyu iman dan perlu pertimbangan-pertimbangan soal hisab hari akhir. Pasti yang keluar itu ucapan-ucapan baik. Ngoten, minimal karena dipertimbangkan betul dengan hisab hari akhir dan iman tadi, minimal mesti diam. Itu pas kok itu. Nakdin utawa napa nakdin niku ngrusak. Nakdin utawa ngrusak pinadzori ing dalem napa pengangen-angene napa ing dalem pengangen-angene murid. Mimma saking barang yaro kang ningali sapa murid ing ma minal hakti saking barang kang hak. Terus jelas-jelas itu barang yang hak, tapi murid ini berangan-angan pengen ngowai dirusak supaya al-haq itu berubah sampai dia punya keberanian lek aku ora apa-apa sampai kadang-kadang muni ngono gitu. Maka itu harus hati-hati sekali. Aja pisan-pisan sesuatu yang jelas-jelas itu hak dawuh dari Allah dan Rasulnya, terus kamu merasa punya fasilitas sehingga boleh nabrak itu. Harus hati-hati. Nek pancen kowe pengen ngerusak al-haq nerak kemaksiatan mbok ngaku blak-blakan. Ya dosa masa sing nglakoni aku ya dosa, ning aku urung kuat ngono malah penak. Daripada kowe amping-amping seakan-akan kamu punya fasilitas khusus untuk nerak yang dilarang oleh Allah itu tadi. Mulane fa in khotoro mongko lamun terlintas ngono maknane ku merentek terlintas bibalihi ana ing atine murid au jaro utawa lumaku ala lisani ing atase lisane murid apa sayun wiji-wiji minhu min dalika saking mengkono-mengkono lakon-lakon suul adab wau letupan-letupan omongan ya. Bahkan kalau di dalam batin seperti kisahnya saya juga wau lintasan-lintasan sing mboten diridani wala wau niku terjadi di dalam hadirinya fal yubadir mongko bergegas cepet-cepetano sapa murid ila istighfar maring nyuwun pangapura minhu saking dalik utawa sayin min dalik wa tafassi lan ngedoi atau berusaha menghindar anhu saking dalik. Kalau sampai si murid itu di dalam hatinya terlintas hal-hal seperti itu yang akan menjurus kepada suladat, ya, hendaknya harus cepat-cepat dia mohon ampunan dan berusaha keras untuk meninggalkan, menjauhinya, menghindarinya. Ojo kok malah kaya kata-kata sing dicontok nih. Kalau memang ini suladat, pasti pemberian Allah nggak akan dihentikan lah. Itu kata-kata itu menunjukkan bahwa murid itu bodoh. Mulane bahasa hikamnya dengan bahasa sindiran yang singkat mengatakan min jahlil murid kan ngoten. Persoalan awalnya kan ngoten. Min jahlil murid termasuk bodohnya murid yaitu ketika dia melakukan suul adab dan hukuman suul adab itu tidak segera datang, dia berkesimpulan bahwa kok upama iki suul adab ya mesine karomah peparingi Allah ora bakal diparingno aku. Ngoten. Lah kata-kata itu lebih suul adab lagi daripada suul adabnya yang pertama. Itu wal ya'lam lan becik ngertiya sapa murid anna tasahulahu sak temene oleh sibuk murid sibuk bilalika kelawan mengkono-mengkono istighfar dan berusaha lari iku min a'zamil hasanat setengah saking piro-piro agungnya kebagusan wa afdhalil qurbat lan luwih utama ning ibadah. Jadi nek enten dawuh sing kapan niku nggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi ndawuhaken desundi kullu su'i adabin yuzhiru laka adaban ma'allahi ta'ala fahuwa adabun. Nah, dengan cara ini tadi
dengan cara banyak istighfar, dengan karena keblowok ngelakoni su'ul adab, entah keblowok lahirnya maupun hanya batinnya, kok terus cepet-cepet dia baca istighfar dan sibuk untuk berusaha memperbaikinya, maka su'ul adab yang keliwat itu berubah menjadi rahmat, karena itu menjadi pemicu dia paham tentang su'ul adab. Maka su'ul adab yang begitu itu bisa membuahkan adab ma Allah, maka itu semua menjadi adab secara menyeluruh, maka menjadi ibadah yang terbaik bagi si murid itu. Wadhalika apa yang mengkono-mengkono sibuk mengurus penghapusan su'ul adab, itu bisa memasukkan si murid pada makom yang lebih tinggi atas kesadaran dia pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung dening Allah saged saestu-estu ngolah tata krama kula panjenengan sesuai kalih ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min bi'til khairi kullu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.